Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kula Anida Safanifa saking kelas 6 absen sekawan. Sakniki kula badhe njlentrehake bab upacara adat nyadran. Nah, upacara adat nyadran iki upacara sing tasih dipun tindakaken dening masyarakat Jawi, utamane masyarakat Jawi Tengah. Nah, upacara nyadran iki saking basa Sanskerta Srada sing artine kepercayaan, keyakinan utawa iman. Nah, upacara nyadran iki mbiyen pas tasih dipun sebat kalian Srada yaiku masa-masa agami Hindu tasih ngrembaka ing Nusantara iku dipun tindakaken kangge pangurmatan arwah tiang-tiang seda kang dianggep suci. Nah, biasane dipun tindakaken tiap warsa lan tanggale manut kalian tanggal kasedan wong tiang sing dianggep paling berjasa utawa paling suci ing wilayah iku. Nah, nanging sakniki pas agami Islam sampun rawuh ing Indonesia, upacara nyadran, upacara Srada iku dadilah upacara nyadran amargi ana gesekan saking budaya Jawa, budaya Hindu lan budaya Islam. Nah, sakniki nyadran iku dilaksanake ngresikake pesarean dening leluhur utawi nenek moyang lan dipun tindakaken wiwit maksud kula setiap sadurunge Ramadan kangge nyambut rawuhipun bulan Ramadan. Nanging tujuane upacara nyadran iki tasih sami, yaiku kangge pangurmatan dening tiang-tiang utawi nenek moyang kang sampun seda lan awujud syukur marang Tuhan amarga kelimpahan toya lan alam. Susunan upacara nyadran iku ana 9. Diawali pas ngresekake dusun lan pesarean, dilanjut tabur sekar, dilanjut malam tirakatan, dilanjut kentongan, dilanjut maos Al-Qur'an, dilanjut nyembelih kambing. Bar nyembelih kambing ku ana kenduri wonten griya lan kenduri wonten pesarean, dilanjut kenduri ing ngajeng griya lan terakhir yaiku dahar sesarengan. Nah, ing upacara nyadran iku ana syarat-syarat sing kudu dipenuhi kangge kelangsungan upacara nyadran. Sing pertama yaiku Al-Qur'an. Al-Qur'an iki bakal dienggo dikagem pas bagian maos Al-Qur'an. Dilanjut tabur sekar. Iku sekar sing disiapake iku sekar telasih. Sekar telasih iki disimbolkan sebagai hubungan dening peziarah lan sing diziarahi. Dilanjut ana tikar. Tikar iki dienggo alas pas mangan-mangan ing pesarean. Terus godhong pisang. Godhong pisang iki kangge gantine piring kanggo mangan ing pesarean. Terus sing terakhir yaiku
iku dahare utawa makanane iku makanan sing biasane ana ing bekar-bekar, contohe kaya pitik, urap-urapan, sayur-sayuran, lan sapanunggalane. Nah, bariki kula badhe nunjukake gambar-gambar sing mendukung gambar-gambar sing nyatake piye sih upacaranya niku. Deloken dhewe ya. Nah, sampun kan? Nggih sampun sakniki mawon. Terima kasih. Matur nuwun sanget nggih. Kula nyuwun pangapura nggih menika kula akeh salahe. Nggih. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.